kalian Mbak Rut utawi ngersakaken Mbak Rut monggo. Kok ngersakake aku ora ana sing gelem. Tawa-tawakno lho. Oh, mbok tawan aku wis tawa, ndak ana ora ana sing gelem. 8 taun ki ora sedelok ya. 8 tak dudul lambemu. Rondo. Ayo, aja mbok cetakno. Ya aku ki ora rondo ning perawan sing senior. Bumbunya, rahasianya apa? Gampang. Ada apakah? Enggak ada. Saiki mobilnya anyar, Bu. Enggak, Mak. Trimot ning pasar tuku pete nggo mobil, Bu, Pak. Ya Allah, padahal pasare trimo sak meter tok lho. Ra perkara kuwi. Lha apa? Saiki mikir nukokno susu. Oh iya, ampun gadah putra ingkang enggal, nggih. Anake sapa kuwi kok ora mirip kowe? Nek ramban apa piye? Bojo iya, bojoku meteng ramban. Ramban dong telo, ramban dong kates. Iya bener kandamu wong edan. So iya wong bentuk. Waduh berarti. Iki mah. Yeah.
Heeh. Iki sound system iki pancen jos tenan ngene iki nek iso digawa ben dina iki jane ya ngwirit sesasi utah ya. Suarane ya. Heeh, iya mike tok go Bali ngono piye aja kondo-kondo. Apa nih? Mike tok sing digawa. Aja mike gak patek oh mixer iku lho go Bali. Lah kok piye tok nggawa? Wonge kaya racun tikus e. Maaf ya, Bang Iska. Jane borongan son iki syuting iki terus ngene. Iya jane. Lambemu. Apa caane? Are. Sampun sak menika wonten melatirin nonce kejap.